Monyer. Mana? Kurang tepat. Ah, sip. Tidak. Kena. Pacek gas. Ah, balan. Untuk ke Jogja. Oh,
nang ndi iki? Vamos, vamos. Ini sepatu dorong kalong neng. Sampeyan bungkus nang anak buyi anu iki. Monggo. Mamo, Mas. Nasi kuning sate sayur. Isi Mas. Wonten begedel. Ya ningali. Nah, niki sate. Oh, enak. Begedel. Wis, urip nang surga donya. Mas nyus. Monggo Mas Akek sate. Nggih, monggo. Oh, iki rek kodonge warna-warni rek. Opat timang pedaan rek. Ajo formula padahal. Formula 46. Ndase wedhus. Ndase wedhus ndelok wedhus pote. Lho, oh iya wedhus. Wedhus potene lho aku. Ya iya wedhus e nggo iya. Ndase apa? Wedhus pote sing cute. Ya iya. Wedhus e nggo iya. Tenange pake penyosingan sak nolek mangan di pesta. Tenane mong akeh. Wedhus mesin. Mangan tak kamu Mas. Mangan tak kamu. Oh, berek Pak Jarek. Pak Jarek dipadasi Pak Lurah. Rapat sak niki. Rapat darurat. Rapat teng rapat sampai ya. Ya dadi. Ayo milih lagu. Milih menyang ngene. Permis kene kan. Permis kene dunia. Bahaya re mboten terkait. Lagu ning ngono kaya. Lagu sing nyanyi. Nyoba mbean. Apa? Luka lama. Luka lama. Luka baru kok apa-apa. Anak-anak yuk. Mbak
Arek iki syuting mbek akeh pesen gak syuting. Aku mangkane gak perlu. Cuma kamu gak. Oh, cuma kamu. Wis undangan pas. Ngono. Ini nomor 3. Itu total kok. Iya, kan. Itu total mangan. Balaka. Cepoko ngetok iku ditotol arek iku. Ya ngono sih sing api kok. Mboten, mboten anu kok, mboten anu. Enggak, durung ditotol. Oh, wis tak totol. Ditotol ket mangan. Wis seneng banget ditotol. Apa kok tak cepet pokoke. Durung wayahe iki. Wayahe. Cek pemanasan yang turun dati, cari pin dati aja lo gua, cari pin. Cari pinnya. Ini mah langsung nyoting. Apa sih? Gelas-gelas beling. Butuh kok ini peteng. Padang tu, ya elak lah, ya elak jadi. Yes.
Gede ini rek. Usah ngono, foto. Siapa? Nyuting nang ngono ketok. Ayo kari sitok karo buri barun, buri. Joket ae ora lopon. Kamu. Eh ngadep rene sing nyanyi. Gelisah rek. Wak ati rek. Kalau Pak Didik gak semangat ya. Semangat ya. Senang jadi bandar nakalan yo. Ayo,
aman wes boleh gak tukaran. Ayo aku senengnya tidur deh. Jadi pada bocah. Jadi pada bocah. Jadi pada bocah nge.